Sekar saking papan palenggahan katur dhumateng Nimas Ayu Lila Pangestuti Sinar Denansa campur sari lo ngono Mas Ari, Mbak Jihan sekeluarga. Mas Ari kalian Mbak Jihan. Ujub kabulipun menika akikahan nggih. Akikahan Dik sapa kuwi jenenge? Alesya Syifa Almaira. Dik Alesya Syifa. Ngene Mbak. Cilik Mbak. Kalau wau sampun ndongake adike ingkang dipun akikahi. Kula sampun. Gantosan kula ndongake tiyang sepuhipun nggih. Nggih. Mugi-mugi anggenipun orang tuanya Dek Alesya menika berumah tangga saged dados rumah yang aman dan nyaman buat Dek Alesya nanti. Amin. Mbah Men nggih didongake nggih. Nggih. Mbah Men nggih kersane enggal sehat. Saged beraktivitas kados padatanipun. Pun paringi panjang yuswa kalian rezeki ingkang sempulur. Amin. Saged bagas waras waloyeng jati. Nggih. Oke Dek Lila sasampunipun derek memuji kepareng atur panglipur kunjuk dhumateng para adi lenggah nggih ingkang sampun Bapak Andir sinaosa kanthi lelasahan nggih Pak nggih. Nanging menika malah ngraketaken tali pasederekan sejatosipun. Ndek mau mula caturane katon gayeng ngono Mas. Katon gayeng tur seru ngoten le. Seru. Monggo Dek Lila atur panglipur sinareng 17 audio Hawaii Production Video Shooting. Oke sidareng Denansa lo ngono. Nggih niki tasih ingkang kalem-kaleman riyen nggih Mas. Pun palingi perok barang melih. Gladek glinding pelok barang. Barangnya sapa Dek? Barangnya sapa Mas? Barangnya Mbas Sambong ya. Ora Mas aku duwe dhewe, aku duwe dhewe. Maksudnya wilane iki lho larase. Nggih. Lho ngono. Singo tereta mongso
hantuk toya ya ya rohing karsasa rasa mulya cahya katritri wus nyawiji matur nuwun sanget katur dumateng Nimas Ayu Lila Pangestuti nggih nggih nyumanggaaken katur dumateng Maranggono ingkang saking Jawi Ring Wetan nggih Mbak Sulis nggih nyumanggaaken para bapak dan para ibu bakaten kula wau pasuguhan nggih uyon-uyon suka saking Mbak Lila Pangestuti nggih arupi kekedikan